Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Nah, iki tak jak anu neh bolo sampean tak jak delok kebunku. Kebunku sing belakang tak jak panen bolo. Yo iki padha kembang kabeh lho mboke. Iki padha kembang kabeh. Kacange iki kacang sing lek aku nandur pertama bolo. Iki sing lek aku nandur sing yo saiki sekitar 2 wulan lebih lah yo. Mungkin wis enek 3 wulanan ya. Sik tak iki karo panen bolo. Iki tak sepilne lombokku sing ketok ora bolo. Lombok gede-gede iki. Bakale dawa iki enek sing beda dhewe. Iki rupane iki putih ya bolo. Iki malah kuwetel kaya ngene iki. Belakangku lagi malah kuwetel kaya ngono ki bolo. Iki tak jak panen iki kok. Iki lho bolo. Iki lombok sing pertama wis mateng bolo. Nah iki saiki panen ya bolo ya. Iya harusnya dipanen kan. Panen lombok karikine. Iki meh bolo kudi. Iki rada abang ya. Iki ben abang dhisik bolo. Iki wis sing tuwek 4. Iki karo kacang-kacange kaya ngono iki. Lemu-lemu wis muga-muga ndang wah iki. Iki ya padha iki putih kaya sing sijine ngono mang bolo rupane. Iki kono iki padha ketorot. Ketel mergoke perkacangan. Belakangku kacang tok mburi. Muga-muga ndang wah ya bolo ya. Ki dikelo. Ya wis videone sampai semene dhisik. Sesuk gawe video neh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.